ing dalam dunia iku laibun iku dolanan laibun iku dolanan laibun iku dolanan walahun lan hiburan dunia iku panggunani dolanan panggunani hiburan alhayatu tai urip adunya kang luwe parek ning dunya ayil istighalu tekesi sibuk piyai dalam dunia iku laibun dolanan walahun lan apa hiburan. Oh, Masya Allah. Zaman kaji Nabi gue sono kan penyanyi bayaran gue sono. Zaman gue zaman kaji Nabi gue sono penyanyi apa? Bayaran. Sampai di turno ayat lahwal hadis sampai ono surat khusus surat penyanyi penyair